Bang Maratus ya, Bang Maratus. Ayo. Jumeneng anak kula kotak ini. Bogiro, bogiro. Ini sing buk, sing bukane kena. Tung loro. Ah, juga semangatnya saya kena. Sore, Mas. Nggih. Napa sih? Tinahan. Mriki Bang Maratus. Nah, jenengan iki timbali kok kadang SBA. Boyo sembrang upe kae opo. Bersyukur para seniman ya, ini mengkarek ngenteni dan pedalangan maka rasa-rasanya ini ingin orang kleru Juli ini lagi untuk di amin ya muka-muka nentes sama Mbak Mbak, mereka wonten ini ngersangkan tembang kangen memanik nuwun saking Bapak Azam kundungan juwiring waduh Bapak Azam Bapak Adam orang dan Bapak Azam Bapak Azam tembangan kaya memanik, jadinya pilih henti memanik? Memanik? Boleh enggak memanik dipun naturakan nanging kula suwun dipun bawani langkung rumiyin kula nyuwun gunganipun semantenipun kadang kula yo dalang yo dagelan yo MC yo protokol yo kaya ngabai serba ngabai Pak Sarmadi Sabdo Utomo kalau pergi kula tak ngaturaken salam kan. Oh, mohon. Ngaturaken salam sugeng dalu kagem Bapak Anom kalian Gusti Benowo. Ya. Nggih, mugi-mugi Bapak sehat terus nggih kalian Gusti. Amin. Nggih, panjang yuswa. Om Bagong. Nek niku mengke mawon kula sampes. Yo. Nggih, menan kanton Bapak kula Mas Bagong. Nggih. Para kadang SBA, KSRC, matur sembah nuwun nggih sampun nimbali kula. Wah, jan iki sesuk iso ngliwat iki Mas Sarmadi. Urung dikek kriting wis gunung-gunung. Kowe iki lagi salah-salah kok. Kowe rusak. Rene support Pak. Layang kok. Wah, ono sing kan kok gunung support kowe. Sing kenal. Ket mau kok bobok wae kok ora jangan. Ket mau tak sawang kok mati ki apa? Boten niku ra ayo. Apa ora ngunjuk jamu desa? Ora ngoten iki niku malah sehat. Ya tapi meneng tes. Lah dep-depane men kenong benah ting klenuk wong kok rasane lho. Yo iki Pak Sarmadi sing diaturi benar. Apa mari ora. Wah, mriki Pak Sarmadi mbak mentara. Rasa sedap, sumpah besi banget. Coba mas, mikir jenengan kok kaya rakam ini. Nah, coba di tes dulu.
Maka Pak Maratus dicoba, Maratus. Tes. Wah, iya harus kena rumah. Tes. Jadi kok semuanya mau jalan-jalan tak tu barang. Maka dipun bawah di umpin pasang nadi, bawah dipun mau soboro pasang nadi. Bawah dipun mangke bawah memanik. Sinawang datang boseni. Sinawang datang boseni. Nyawang padha sampean sanesipun. Oh, sampean sampun mboten sekeco. Iya, ngono. Jenengan kok ya terus sia-sia. Mas, kula ten mriki. Arep basa tak lakon. Thank you.
Thank you.